welingku yen kowe lumaku dadi pati uripe wong sak njero bis utawa sak njero kendaraan utawa montor apa wae kuwi gumantung piye supire. Lah niku. Mila jaman sak mangke menika saya kathah kendaraan tur ya yen rawaspada yektinipun mbebayani temenanan. Mula pangandikane para pinter kae ngati-ati wae lagi setengah slamet yen ora ngati-ati padha karo soroh nyawa. Lah niku. Mila kedah waspada kudu ngati-ati yen pancen dadi sopir utawa menaiki kendaraan ya syarat-syarate kudu ngerti. Klebu anak-anakku waranggana iki yen pancen numpak pedah motor ya syarate wong numpak pedah motor iku kudu disembadani luwih dhisik. Contone kaya Mbak Ova ngeten iki. Numpak pedah motor, syarate wong numpak pedah motor iki napa Mbak Ova? Kudu duwe apa? Angge mimin. SIM, Pak. Apa? SIM. Apakah kepanjangan dari SIM? Oh, kowe bocah saiki ra ngerti ngono kuwi. Butuhe numpak karo ditumpaki ngono ae. Ayo. Tahu, Pak? SIM apa? Siap mencintaimu. Kowe iki lek omong ngono iki pas nek mbokmu ngono lho. Lah pripun, Pak? Sing asli piye? SIM apa? Ayo. Siap izin surat izin surat izin mengemudi, Pak. Apa? Surat izin mengemudi. 100 surat izin mengemudi. Selain SIM kudu duwe apa neh? STNK. STNK, Pak. STNK. Apakah kepanjangan dari STNK? Surat tanda nomor kendaraan, Pak. Salah. Dan apa, Pak? Dudu kuwi. STNK saya tuwa ning kenceng. Lah iki. Tak nak lah. Sosis walit layu. Bener. Saiki lambu-rambu lalu lintas nika. Nuwun sewu yen enten apa kuwi plang rupane putih njur dasarane iki abang ne apa maknane? Kudu piye lan numpak sepeda motor roh tandha ngene piye? Nang perapatan pamane sisih lor, lor ki ndelalah sampean kok kidul to. Lah ning kene nek pelang sret putih terus abang. Ngono. Apa? Kudu piye? Lek rono piye? Ayo. Stop. Ya. Tidak boleh terus ke sana. Tidak boleh. Yen lampu merah ngerti ora artine? Nggih. Yen ijo apa? Maju terus. Nggih. Jalan ya. Jalan. Yen kuning. Hati-hati, siap-siap. Siap-siap. Nggih. Yen merah? Berhenti. Berhenti. Nah, kuwi bapak-bapak ibu-ibu kudu digatekke. Yen lampune merah kudu berhenti. Merah kok nekat tegese wong ra duwe gila niku. Ngoten niku. Yen pancen ra kenek diempet tenan belok kiri jalan terus. Ngoten niku. Apik kaya ngono kuwi dadi iki penting aja mung numpak sepeda motor. Sok-sok banyaknya terjadi kecelakaan kuwi mergo pancen bocah ki ra ngerti rambu-rambu lalu lintas. Saya-saya nuwun sewu mak-mak nika sok-soke nuwun sewu menangan lek ning dalan. Ratinge iki nengen belok nyiwa. Wonge teko. Monggo lanjut Mbak Sundari ya, Mbak. Montor balik cuker akeh korban ketrawasan mulai besake singan Mas sopir cok sembrono. Mula Mas sopir jo sembrono. Mbak. aja padalena eling kota sae nyoba
bondo lumbung desa pratani padha makarya ayo di ayo yo sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame gojek-gojekan kae-kae rembulane yen disawan kok kabeh-kabeh ngantuk iku tandane apa ala-ala ketok asale saka telo yen ra petuk atine rada gelo Kong rene kong oke
Nganggo gara-gara ya, Truk. Nggih no. Ngibarate mesin ya didem luwih dhisik ngono kuwi. Merga pagelaran wayang kulit ki durasine panjang rata-rata 6 sampai 7 jam. Yen iki mung gekeng terus sing mirsani suwi-suwi ya banjur kendu terus merasa bosen melihat pertunjukan wayang ngono kuwi. Ngono ya. Nggih, mula ya ana kendune ana kencenge berwarna-warni beraneka ragam kreasi diaturake supaya para pamirsa wayang tidak merasa jenuh dan merasa jemu. Nah ngono kuwi. Bener. Mangka manut jam kuwi wis jam 1:30 esuke. Ya, Parandene isih akeh para sutresna budaya ing laladan Banyumanik sing kepareng nenggani mapan wonten ing halaman kantor kecamatan Banyumanik. Nganti meh jam 2 parandene isih akeh sing kepareng mirsani kuwi ora perkara lakone apik, ora perkara dalange becik, ora perkara sindene ayu, ora perkara penabuhe bergas. Namun ini adalah salah satu kepedulian penonton wayang Banyumanik terhadap lestarinya budaya Indonesia. Ngono kuwi. Ngono ya. Ya, bener, Truk. Wong sing jenenge wayang iki lak tontonan, tontonane wajibe ditonton ngono kuwi. Mula yen digelar ngoyo-ngoyo kaya renek sing mresani renek sing nonton ki ngibarate iki muspra tanpa guna ngono kae, Truk. Nggih, kuwi leres. Mula peranan penonton ki penting, penonton ki baku kuwi tenan. Ya, Truk. Nggih, kaya ngoten niku. Wis to. Nadyan to apik kaya ngapa le mayang lek ora enek sing mirsani. Iki engko nuwun sewu. Kaya muspra tanpa guna sing kaya dikandhakake Bagong kuwi. Mula apresiasi yang sebesar-besarnya untuk panitia Hari Jadi Kota Semarang di Kecamatan Banyumanik dan juga para warga masyarakat sing kepareng rawuh ngestreni ing dalu menika. Ngono. Nggih, ngoten niku. Ya, merga kelestariane wayang ki nuwun sewu didukung oleh berbagai elemen ya, Truk. Ya, Ora mau gumantung senimane tok, ning kabeh iki mendukung kelancaran kesuksesan jalannya pagelaran wayang kulit lestarine seni tradisi iki. ya. Dadi ngantarane pelaku budaya karo pelestari budaya iki penting kabeh. Penting. Nadyan to ana sing mayang, ana sing nyinden, ana sing nabuh, yen ora ana sing mirsani, renek sing nonton ya iki engko bakale garing. Ya, Enek dalange, enek senimane, enek sing nonton, ning kok ora enek sing nanggap, ki engko ya merongos. ya, Pak. Ngono kuwi dadi kuwi gayung bersambut kaya ngono kae penting kabeh. Ya. Lah, mula kang mangkono gandeng seni tradisi iki dudu darbeke seniman tok, namun seluruh warga masyarakat di Indonesia mempunyai kewajiban untuk melestarikan, untuk merawat, ngopeni dan juga mengembangkan. Ayo, budaya iki ora mung wayang tok, seni tari, seni karawitan, seni liya-liyane. Ayo diopeni bareng-bareng men awake dhewe ora kelangan jati diri, ora kelangan roe, ora kelangan real cara sepure ngoten niku. Nggih, ngoten niku Mas Gareng. Oke, siap laksanakan. Mula ya semoga-moga adicara sing digelar ning kantor Kecamatan Banyumanik iki bisa lestari kaya sing wis-wis pendak tahun pendak hari jadi tetep wayangan terus. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Yo ngaturke panglipur isih dawa isih rong lakon itu. Ayo, Monggo engko rampunge paling gara-gara udakara jam 2 punjul. Bar kuwi salya mati iki jam 3. Sengkune mati iki jam 3:15. Duryudana mati iki jam 3:30. Tancep kayon jam 6:30. Lek ngencepne kok suwi men ngenteni apa? Pitung sik gelem dincepi apa ora ngono lho. Nanti mah dincepi enggak mau nolak ya ade malah dipulesekke to. Nah iya. Kudu angon rasa. Angon rasa ngono aja dipeksa apa-apa lek dipeksa iki malah ora apik dadine. Kudu seneng karo seneng, ikhlas karo ikhlas ngono kuwi. Iya, tancep kayon kuwi. Tancep kayon kuwi. Ha iya. Kok iso endinge wayang kok iso tancep kayon. Iya tancep tegese lak ya leren, kayon ki kayun, kayun ki karep. Mula karepe menungso kaya kayon iki lho. Enek sing pengin kaya buta nggawa gada, ana sing kaya macan serakah, ana sing kaya banteng nyruduki kancane.
Ana sing kaya kethek kaya ngene mung bengak-bengok golek wowoan, ana sing kaya kidang dan lain sebagainya. Iki engko yen awake dhewe tumindake apik, bakal mlebu swarga liwate kene iki lawang iki lho. Iki lho, mlebu swarga rono. Ning kok capok lek tumindake ala, bakal digebuk karo buta loro iki. Iki mungkar nakir iki loro iki. Sakire awake dhewe digodhog ana neraka jahanam. Simbole neraka jahanam apa? Diwalengi neraka lho iki. Lha, ngene iki neraka iki buta melek. Turu ta, Mam? Kok Mam iki lho ora. Neraka kok Mam iki lho ora senengane. Ngono kuwi filsafah hidup. Ya, Cobi kula nyuwun ingkang pelok langkung rumiyin ya minangkane anak-anak caksi lover sing ado-ado saka Pati, saka Ngayogyakarta, saka Kediri kuwi pengen ya kuwi ngersakake meh Rahina. Wah. Menyuruh no malian. Ora suluk ora. Ning iki langgam Rahina. Elane tak kira meh Rahina. Ora ngono kuwi. Tembang. Menawi mboten lepat menika bawanipun dandang gula lik sampir suling ora. Lek suling. Lek suling cobi. Bu Kesi, apa sapa Mas Taslim? Ayo Mas, mang bawani Mas. Ayo coba kaya apa. Nggih. Bawane Mas Taslim luwih dhisik. Coba ya apa. Mambenge iki wah tenan ora nek Mas Taslim iki Mas Sulama karo Mas Joko iki. Lek apa iki girong ora gelem nek lesehan nganggo kursi dhuwur dek. Ayo ngono ben ketok ngono kuwi. Nggih. Monggo Raka Mas Muhammad Taslim Al-Had. Nggih. Bakal wis apik tenan suarane, lancar sukses ora lali Mas Taslim, aja kuwatir. Mulih sesuk tak gawani melon. Lho kok malih kembar no? Oh iya. Malah ora. Monggo Mas Taslim. Ayo rowang angayai karati ora kendhat pambanguning desa pinuti mure supaya tansah maju ngupakara karang lan Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapa Hari ingkang saking Srondol Kulon ing sampun keraya-raya nalika semanten nderekaken para panitia Bapa Mursid tindak wonten Gubuk Kulon Jaten Karanganyar kanthi dawuh lumantar WA. Alhamdulillah Mas Dalang taksih kathah ingkang kepareng mirsani. Nggih, sembah nuwun Bapa Hari. Guyub rukun tumandang asengkutku temadadya tata harja
yani murah sandang pangan yekti sugeng dalu sugeng ayahi karya dumateng Pak Dalang mugi pinaringan lancar samudayanipun nggih salam hormat saking Bapak Balawa nggih monggo mlebet jero kutha desa oh ya nin sinden ndi iki sing nembang karo iki dudu sinden iki mung seneng karo sinden kok kuliah nggen seni mboten lah kuliahe neng Ngayogyakarta kampus ngendi kampus Ahmad Dhani Dahlan Dudane to udu ngawut ae ning mbae kuwi piyai sing besus marang basa Jawa tamune pirang-pirang ning Karangpandan kono endi wong golek dina endi golek dina sing apik nggih rabi nggih ngedekne omah nggih sunatan nggo apa wae iki tamune pirang-pirang nekseni dhewe apa ngono kuwi ning malah duwe putu jenenge Anin semono gedene rung enek wong lanang sing gelem ngono kuwi Nyen padoske to, Pak? ha iya seleramu angel ram golek gedhe dhuwur ha iya monggo gedhe dhuwur nggenku enake patung Werkudara nang nggen gladak kae. Lah sing padose sing ngoten niku kok, Pak. Ayo ora. Saiki njajal buktekno lek sampeyan iki piyai sing jan bener-bener nyeni, ngerti sastra. Amit pasang Kalimantabe ngono njajal. Ayo. Buktekno aja ngisini-sini. Ayo caksi lover. Waduh. Wah, niki mboten briefing niku kula ndrodok lho, Pak. Alah nyapa, wetenge ora lara arep briefing nyapa. Hubungane kok. Nggih mohon izin nggih kagem sedaya warga masyarakat wonten Banyumanik. Amit, ayo. Nuwun kula nuwun. Amit pasang Kalimantabe sinabetna ing Iloduni, dumawah ing Tawang-tawang, kalisa ing Tulah Manu, tinebihna ing Sesiku tuwin bebendu. Pun ngoten mawon Pak, izin kula. Lho, kowe iki nglestarekke kuwi basane dhewe, basane kakek moyange dhewe kok iso isin iki karepmu ki piye? Kudune kowe isine terus lolo gue-gue mongko cah Karangpandan. Lah kuwi isin. Amit pasang Kalimantabe lho wis apik. Liyane biyen kon amit pasang Kalimantabe malah amit-amit jabang bayi. Ha iya ngono kuwi. Ya apik, jos. Dadi tak jaluk caksi lover, jangan Anda hanya seneng dengan hiruk pikuk dan juga hingar-bingar di dalam pertunjukan wayang. Ning piye carane mlebu ning kene iki lho, mlebu rene iki lho. Aja mung rono tok, ya. Iki kudu digatekke. Mula caksi lover tak kei tugas. Ayo gawe deskripsi sajian, gawe sinopsis, men ngerti karo alur cerita. Aja mung alure bintang tamu tok sing kok ngerteni. Ya, mergo yang nganti kowe mung senengmu karo bintang tamu, senengmu karo lagu-lagu tok, senengmu karo bab sing humor tok ngono kuwi, bakale kowe iki nonton wayang ora entuk apa-apa. Ning lek gatekke cerita karo wejangan karo piwulang ada nilai-nilai kehidupan untuk kita mengarungi hidup bermasyarakat di negara kita Indonesia. Ngono kuwi. Ya, ngono kuwi.
Yonin coba ya apa? Terusno. Monggo peda wanci ngondatika pawatene subur makmur murah sandang pangan Tepuk tangan. Simpang Lima Ria Lapangan Pancasila Bolo CFC niki pamundhut jenengan Simpang Lima Sasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah posokan bangun jero kutha tekan desa ngadesa saben dina minulya Simpang Lima diguna umpak lagu Mas yo Simpang Lima Ria Lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata Serbaguna Swasana rame rakyat gede atine ing Jawa Tengah posokan bangun jero kutha tekan desa ngadesa saben dina minulya Simpang Lima diguna upacara keperluan umum Simpang Lima Ria Indonesia nggih matur sembah nuwun nggih menika ingkang kepareng rawuh wonten ingkang kepareng ngersakaken lagu Podang Kuning kagem sedulur Semarang sedaya matur sembah nuwun menika naminipun sinten Pak Munawan nggih Pak Munawan ingkang ngersakaken ya Sing nembang sapa, Truk? yo tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiroh bebarengan karo Mbak Okvalica ya men jumeneng tukung luwih dhisik mangga yuk Thank you.
Sampeyan yo ngerti Mbak Dian, tukung iki apa to? Pitik to, Pak. Lho. Oh, salah, salah. Tembange ngarep iki lho wis njlentrehke to. Tukung terus Angon bebek, ya, tukang angon bebek kuwi jenenge tukung. tukung ngono kuwi. Nek tukul? Heh? Nek tukul. Tukul. Lah, tukul lek pancen tukul ndang dikerok apa piye ngono. Ngono lho ya. Ngene maksude. Kuwi ada pesan moral yang sangat luar biasa. Wong ngangon bebek, yen ngrembug bebek kae ya, nuwun sewu. Titenono rata-rata lho. Anggere bebeke wedok kuwi cacahe 50, engko lanange mung 1. Kok saged, Pak? Lho pancen ngono kuwi. Lah, ngono ki lak apa to? Mempunyai pesan yang sangat luar biasa. Wong lanang iku kudu tanggung jawab. Tanggung jawab marang sapa? Yen bebek ya tanggung jawab karo nun sewu si betina bebek sing cacahe 50 kuwi mau. Wong lanang ya ngono pancen wani hidup berumah tangga ya kudu tanggung jawab sakwutu ya marang bojo, marang anak, putu dan lain sebagainya. Mula bebek lanang iki kuat banget. Buktine apa? Siji musuhe 50. Jajal apa mau wong? Siji musuhe 3. Hah? Musuhe 3. Musuhe 3. Nggih. Lho, 3 iso engko digilir sik iso kaya ngono kuwi. Lek 50 kan ya abot kaya ngono kuwi. Lah, ngono kuwi. Tegese iki tentang tanggung jawab seorang laki-laki. Padha karo Piyai Putri. Ngapa kok wong Jawa iki kok Piyai Putri sing nyindani do ngangge gelungan. Gelungan ngapa ta sebabe kok neng ngamburi ora ning ngarep. Napa tegese nadyan ta wong wedok iso sok diarani kanca wingking. Saiki pamane wong rapat ngene, sesuk menudarane apa? Kirangan kanca wingking. Kanca wingking iki tegese wong wedok, ngono kuwi. Tanggung jawabe abot, mbok acara apa wae, kaya hari jadi, kaya wong mantu, wong apa jenenge apitan, wong sunatan, resepsi apa wae. Yang terpenting adalah wanita, mergo wanita yang meracik dan menyuguhkan makanan untuk para tamu semuanya. Lah ngono kuwi. Tepuk tangan. Ya jajak ora ngono kuwi. Mula ya apik ngono. Ya. Nggih, Pak. Dan lho temenanan. Coba kaya apa? Dibamani luwih dhisik. Ayo. Semarandana, ayo. Ayo, Pak. Sing tak warai kae lho. Kowe kudu manut lho, Sapa Pak. sih? Rame lu Aku Sing pecak. tak warai kae lho. Ya ya ya. Nadyan wujud temung peksi. Apa? Peksi itu apa? Burung. Wah, burung, ngerti. Burung apa yang paling kuat di air? Burung apa ya? Burung apa Pak emangnya? Mosok lugumen sing mirsani do ngerti kok ora. Bangau. Lah kalau nyaur iki lho. Heeh. Mung sing mirsani ngerti kok sampean mosok ora paham. Tak didoi, Pak. Apa? Burungnya orang yang mencari pasir di kali itu loh. Itu kan dikom suwe to itu. Sik. Paham ora sing diterangke Dian wi? Mboten nih Pak. Ora ngerti ya. Berarti kurang Iya, jelas kowe. Kurang jelas. Piye kurang jelas lho. Manoke wong golek wedi. Heeh. Ya wis wong golek wedi ning kali ngono kae lho, Pak. Walah. Wis ngerti dong, Pak? Pak, wis ngerti dong. Anu, sampun insyaallah. Oh, sampun. Wis seroh kowe. Ya Anu to ampun, burung to, rabi wis Pak. seroh kowe iki. Burung to. Oh, burung. Burung. Oh, burung sing ngomongnya sosis apa? Burung kok ora. Nah, iya, dadi tembang-tembang iku kudu ngerti maknanya apa Nggih. gitu. Ayo. Ya terus, Pak, ayo. Ayo Mbak Dian, lanjut. Dian. Kok kowe ngakon aku to, Pak? Ampun, Bos. Ampun, Bos. Walap. Aduh, dipecat lagi bari. Alus manis nengsem
Yan. Waswingken Goleki golek isi Wiratmaya. pot salah Pak, salah. Salah ya, Pak. Maaf, Pak, ora ngerti aku ya. Golek si podang jenar. Jenar ya apa, Pak? Kok takon terus toh Pak jenengan ki Pak? Lho sarjana seni yo awakmu ki. Lah kan aku kan tari Pak. Lho tari mosok ning kono ora diajari bahasa Jawa? Anu, dikit. Lah dikit mula tak takoni lek ngerti ya syukur ora ngerti ku ya takono genti ning aku. Genti aku takon karo kowe dadi kaya cakil ki lho. Ayo ndang ya. Ngerti ora jenar? Napa Pak? Hah. Jenar niku. Lagune apa to? Ngono di logika lagune ki apa jeneng? Anu, podang Podang kuning. kuning. Berarti yang podang jenar adalah podang Kuning. kuning. Oh, Bener. nggih. Lah ngono ki ngerti. Lek seto, seto. Pengendang tari ngono tak gobro ora. Apa seto? Setoi pemain WO Pak. Hah? Pemain WO Pak. Seto kuwi putih kuwi seto. Nggih. Lek argo kuwi apa argo iki? Argo apa? Gunung. Lah sing mirsani ngerti argo ki gunung. Nggih. Yen argo dwi kuwi apa? Gununge Gunung kembar. Kagong elek ora, marai sastra malah ngawut ya ora seneng. Terus wae aja diawet-awet ning kemalan ora. Yo. Yo. ibu bunga ing atiku Tutupen Mbak Dian. Lawange Pak kudu wae. nyanding bisa dadi tamba Iki lho, Mbak Dian bareng sampean nembang langsung ingkang Rama WA aku. Towi lho Pak Murah WA aku tak kira nesu. Lho. Lah jenengan suwe ramayang ya ora di WA to, Pak? Tak keprok ora wae. Mungkin wingi ya bar ke Ponorogo bar ke Madiun koyo ngono Suramayang. Iki lho Bakmu selamat hari jadi Kota Semarang ke-478. Semoga lebih maju dan berkarya dari Pak Marsono, Bapak Sinden Dian. Dian adalah sindenya Ki Cahyo Kuntadi. Wah, iki lho. Nah, aku manut neng foto nggen Facebook. Ini adalah dalang dan sindenya. Fotonya aku karo kowean. Oh, ora, anake ngakoni ora? Ora, ayo. Ngono kuwi wong pakmu karo aku kompak mosok kowe ora tunduk karo aku. Nah, Ngono kuwi. Ayo. Tembangipun podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Banyumanik Kota Semarang terbang tinggi ke zaman penuh dengan keemasan. Yuk, dados podang kuning, yuk. esuk awan ning omah wis ora krasa. Nuduran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng piteranggonku goleki ora krasa. Esuk awan nganti bengi.
sangat luar biasa. Saking bareng kene saking tulisane apa ora roh. Napa niki gepeng ronde? Nggih. Nggih, leres. Oh nggih, nggih. Anggota PWKS. Nggih. Penggemar wayang Ki Sucahyo Kuntadi. Saking Jalan Damaraya, Podang Kuning, anu Podang Sari, Banyumanik. Nyuwun lagu Sesideman karya Bapak Haji Sukron Suwondo sing nyekar mantune Pak Sukron. Wah, sapa iki? Mantune nusul rene lho, mantune iki. Sapa iki? Iya. Mantune sapa? Ngacung, mantune ngacung sing ndi mantune Mbah Sukron. Ayo. Sing ndi? Acung ayo. Aja ngono ah isin lah aku, wis tuwek lho. Heh? Mbok aja ngono lho, lah kabeh wis ngerti lho lek aku ki mantune Mbah Sukron. Ngono kuwi tak kongkon ngacung kok ya gelem ngacung ngono lho. Lho aku samarku lek sampean kleru ngono lho. Lah ngono jenenge ngowahi kodrat wong biasane ning omahe sing ngacung aku malah kowe. Pak, ngono ngerti, Pak? Ngacung ngono ngerti? Ngacung ngerti? Hah? Piye? Hah? Ngacung lak ngeten to, Pak? Ngene apa ngene? Hah? Ngene. Kok iso ngene sebabnya apa? Lah kan ngacung. Maune kan ngene to. Ngacung. Ngacung. Oh iya. Ngacung. Cung. Oh iya ngerti ngacung. Bocah iki kudu diterjemahne. Wis to. Aku ki ngerti. Apa? Angger tak gawake sinden ayu wis polahmu ora karo-karuan, Pak. Lah aku ki pola gur ning panggung buktine ning omah karo kowe bosok ora. Nggih. Bu Kesi, kula nyuwun wedang. Ora iso gede apa piye? Ayo. Ya enggak lah. Nyuwun teh. Kono udeg dhewe kongkon arere apa piye? Nyuwun susu. Lek susu kene tak lerne. Ayo. Jangan percaya. Jangan percaya. Kula niku kan seorang istri yang setia, penurut kalih suami. Setia. Sebagai pelayan panjenengan, Waduh. siap. Nggih kula niku teng griya niku biasa umbah-umbah, nyapu, ngepel, olah-olah ning sok nggih diolahi ngoten niku. Nggih. Sing ra penak. Pak, diolahi yo ngerti, diolahi. Diolahi, ngerti ora? Diolahi lho. Hah? Pak, kayak diadon itu, Pak, diolah. Oh, diolah. Ya. Bu Kesi kok merasa diolahi itu maksudnya apa? Tahu nggak? Anu, berarti Bu Kesi diadon berarti, Pak. Diadon. Diadon ya. Diadon. Oh iya. Nyak senep. Ayo. Bener iya. Ayo bener Pak. Ah, bener. Ah. Ya coba kaya apa? Ya Bu, engko didom, bawane didom. Ayo, coba kaya apa? Wiwit saking anu, apa mau jenenge? Malah lah diolahi, apa mau? Sesideman. Oh iya, nggih. Bawane mengke diurut nggih. Diurut Didum, ora didum. kesel. Ayo. Ayo. Nyapa to ngono ki. Sesuk tekan omah tak pijeti. Mijeti apa? Sesuk awakmu wis sibuk. Tekan ngomah gen arepe latihan Kartinian. Niki sesuk bengi ndalang, sesuk bengi. Tenan niku ndalang Bu Kesi tenggen kula. Ning ya kuwi ora tak streaming. Nglek-elek kan aku isin gitu. Perdana ndalang sesuk. Oh, wah lakone Sri Kandi. Ayo Sri Kandi. Ayo. Anggere mulahne wayang perang no apik tenan lek merangne no. Angger perang dalang lek lanang kudune mak bedheke ora nguk. Ngono. Ayo nggih. Saking Mbak Sundari cobi, Mbak Sundari nguk monggo. Ayo. Kuwi paling nguk lek kuwi. Astagfirullah. Nggih. Jadi Sudah nggih. Pak. Stop, Ini stop. satu-satunya sinden Madangkara sing ora tau lali le Lah iya, subuhan ora. astagfirullah. Alhamdulillah wingi ning Ponorogo no. Alhamdulillah subuhan madhep ngetan. Ya aku ndingi. Kan melu-melu jenengan, Mas. Ayo. Lah aku ki kleru tenan arahe. Lah nggih. Mas aku kok masjid nggen magriban, oh berarti madhepe rono. Bareng aku rampung diprotes karo sinden-sinden Mbak Lia. Padahal sampean mau le salate madhepe ngalor. Sing ngomong sapa? Aku yo gah dilokne disalahke. Aku nadyan madhep ngalor tak ongkek ngulon ngono aku nggih. Dadi salat kok diongkek lho ora seneng. Banyol yo manyol yo ngawut ngono lho senengane. Monggo Mbak Lia nguk.
coba kaya apa iki. Wiwitane Mambu keong. Andek, yuk. andare sang peke priya bagus kang olah budaya Hop, oper dilangkai dhisik Mbak Mata Najwa. Iya, Sowan menyang kutha gedhe sak garis engkas, Mbak. Bendera Treska Yung Yon Hop, Winong. Winong milik kita bersama. Winong memang untuk Anda. Nguk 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 nguk. Ayo. wut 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 But but semrawut. Ayo. Ayo tidakmu. Masa tak ngene. Ayo. Kaya mangan mie ayam ngangge setik dadakan. Tenang, ayo. Dinang, ayo. Esok. Ayo nang ora. kuning kang saking Ukir ya apa, Pak? Ayo, ukir ya apa? Ayo. Ukir, ayo. Ukir. Ukir, ayo. Anu to Pak Anu Anu nih sapa? Nah anu, ayo. Napa Pak? Kula mboten ngerti. Bukir sih kok tak omongnya mau nguk-nguk mau lho, kuwi bukir. Wut mau. Oh, kuwi bukir ora ngono kuwi. Sampai ke pundak. Ayo. Golek tak critakne tenan ora ngerti-ngerti tak gambarne ngono. Monggo Pak digambarke mawon. Bunder nih. Yung ora. Sing marai wayang haram iki omonganmu kaya ngono kuwi lho ora. Yo anu, Pak, yo. Ayo. Ayo, aku ya anyel lek wong wedok anggar foto dadane tutupi ngono lho. Jidan-jidan lho kan penting ngene nek tutupi lho. Ngopo to? Ayo mending ngono lek ra ngono melet. Iya, Pak itu. Lah kan imut, Pak. Ora sopan foto ngono kuwi. Lah aku yang anggere ndelok ning storymu kuwi ngene aku melu. Wes. Astagfirullah. Elek ora. Ya tak tel kowe engko. Yo, Pak. Aja ngono lek foto ya. Lah pripun Pak Nggak sopan, berarti? ora. Berarti gimana? Gini Pak, gini. Pamara kena dimpet melet tadi dia. Ayo, Pak, ayo. Ayo. Peh nganti ngiler. Gara-gara kuwi ya ora ayo. Ya, Pak. Suara kurang pramana
endi kelingan ngukir mau kok kowe ora ayo. Ning ayo. Ning wasis angungro. Tanya lagi. Ora, meneng Tanya Gong. terus. Iki Bratayuda ora kaya ngono kuwi ora. Iki tokan takon ora. Ayo. Mbak Dian. Ayo Mbak Dian Sastrawardaya. Waduh iya. Coba. Angungrum marang bendera. Oh, matur nuwun menika dipun susul kalian para kadang-kadang dalang. Ilane, sapa, Truk? Sepisan Mas Jati. Putrane Pak Joko Edan. Nggih, Mas Dalang Jati. Dua? Mas Dalang Lopez. Dalang ta nang ngene. Lho, piye to luar biasa panjenengane iki. Luar biasa. Men kaya tau gundul kan lho pian-pian. Ya, mula diterokke karo Mas Taslim kuwi. Ayo. Biyen tau linggo jejer wong loro mongko ning ngarepe sinden. Lho, sapa iki iso ngligo iki batinku. Wis ana kaya bakong ora. Ayo. Ya Mbak Dian, ayo. Tiasu Lestya. Alah picer. Tapi jer Ngomong to kan jero barang. ngincangake alis. Bareng yo. Ayo terus no. Ayo masuk. Nggih. Aja dintekne tanggal 10 rene neh. Cik, Rok, Lu. Terus tresno sesidheman. Mbah Sukron sing dimandat. Lha Bu. Luweh becik patenan timbang marang kula
kula nyuwun selain Mbak Lia, Bu Kesi bisa berdiri. Ayo. Berdiri ngerti Pak? Aryo, Aryo. Monggo. Urip ana utang yen semuanya. Ya macetne lakon isih loro sing rong mati. Ha iya. Mbok ngene diceritakne wis lho jan. Lah ngono rasa gawe wayang karo gamelan piye ora. Ayo nderek nyimak gemelaring Bratayuda Prabu Salyapati sing maju ya. Nah.